Kaya kowe kakang Semar Kaya kakang Semar Badranaya. Aku manungsa sing ora liya yaiku aku Kang Joharuksi. Aku Kang Raksana ing tlatah Bojong Sari mangkene ya kakang Semar. Taganono anggonku kepareng Kang Rejo. Lewat pokok sing tuwa Kang Gumelon. Nek raksane Nampanono anggonku bareng penepat wono ning panggonanku. Kakang Semar kang pamit.